Halus, dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Lho aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene iki. Aku grayah. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonane Ya, Mbah. kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Malam minggu lagu lawas ki malam minggu ayo pergi Ora. Terus wayangan ki dalang bayu Maramanda atiku tansaya netra tak senanani sono pikat pulute bando yo. Sliramu kang dadi mani ing kalbu kene Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Garing ini Mataram Mas Anggit. Hai ah. Ora ngira bocah kaya pring ngene kok Sik, kondange pripun apa to ngarane kaya Pakde? pring iki maksudnya piye? lah iki lho Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pakde. pawak oh, iya, iya. Pawaan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire Nggih. sing Nggih. penting nadyan cilik sehat ya Dok Sehat Pakde alhamdulillah. sik dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa Dok Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pakde. penontonnya uang kok banyak Maksudnya niku Akeh banget akeh ngono lho. banget ngoten lho Pakde. Lagi ampun banyak Lengge awet saking mriko wau sampun iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami Saka Blitar enek, saka Surabaya enek, Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. saka Jember Mas enek. Dalang. dadi iki Iya. cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan bengi Amin. Nggih, Ayo, no. alhamdulillah. Nggih, jenengmu ugi sapa jenengmu kula Lintang Kairo. komplite Lintang Kairo. Tok, wis tok tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho, Pakde. apa Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to, Pakde? wis kuwi wae Lintang Kairo wae Lintang Kairo to? sing dawa omong angel iratu kok Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame Nah, masa lho, Pakde? lho kowe iki karya Amin ngono lho Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. no. Amin kok nggih. sik tembungmu ra enak Apa nek salah to? didongake Leluhur. leluhur ki wis modar Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak ya ya De, panjenengan. pini sepuh ngono kok leluhur Nggih. wong kok senengane Ora ya padha to Pak De. ya ora beda anu Lintang isih Nggih. sekolah Nduk sayang Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA-ne ya ben bangga duwe Nggih. murid yang berprestasi kaya Mbak Amin Lintang Kairo. amin matur sembah nuwun. tibake aku ya wis tuwa ya Jebul, Nggih. jebul biyen ki cek mentik-mentik saiki SMA, ya wis ora apa-apa. Sing penting sekolahnya ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Amin. Iki ana Nggih, pundutan leres. lagu
Nggih, Mbak Lintang. Saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Wah, Bapak Jun nggih tasik lenggah. ayo Sakmenika. jelas ngaten. Ingkang pundi? Ah. Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti nutuk, Nduk. Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki jurang grawah iki. Lah nggih to. Saiki Kan isih tanggung mirsani. jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Bawani. Pedang kuning. Nah. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud temong peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe Kok malah ge? kowe tuk nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, mboten Pak De. luar biasa. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Loh, ngoten to Pak De. nek ngenyek wong sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho. PT Kantropus, wong iki nek ngenyek aja sampe nake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, aku Ayo. kerpus bareng. Iya, Nduk. Diucapkan ugi Pak De. Apa? Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Kyai anu ta. Kyai Kyai Dono Dono Salam Mulya. nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nggih. Nek ra apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu, Halus manis tora merak hati. Selingkan kula lana golek isi podang jenar. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa. Leluyuran anggone isih ngenas sayang. Padahal miteranggonku kali ora krasa isa awan nganti bengi.
Semake gonggomino. Yo kendangane tangan di semake. Bumi. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angker meneh. Nek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun crita kata-kata kalian Pak Jun. Nggih. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki rung duwe ragat poliklinik. Oh dadi nglumpukke klinik-klinik sik kuwi ya. Yo ngemis apa piye? Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Pun alhamdulillah. Nggih. Tangga teparu lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas? Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng. Bonuse sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah, kalau sakit ya tetap sedih.
sedih. Nggih, mula Ngoten, Dik. hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih, Nggih, to atine disenengke, beban pikirane ora usah digawe abot. Aku tau dikandani anakku, Pripun? Pak. Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira ku ora mergo saka duwe duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kok joget didelok anake. Ya Ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Wong anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki ya yen ragat sing Nggih. cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Wah, Loh. jane elok tenan. Lancar meng dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi mau lho. Iya. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe yen arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Jebul kene Mbak Prigel. Ayo, mentaram. Terus. Yo. Jarwing. Jarwo. Kentan bali Ulang apa setyane kelakon. ngono wae. Sing sayo sing kukon lalo. Alhamdulillah. Kok sing Piye? kowe iki apa bar menek klopo kok jarikmu mawut ngene iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten Ya lho. ngono ki lho resikone sindian yang nganggone jarik cap-capan iki ngono kuwi. Kenyek jenengan ki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak ngene benak iki? kene. Alah, wong wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus ta sine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Waduh. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh. Masya Allah, hebat patut tenan. dicontoh niki Om Bayu. Patut ditonyo. Anu dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Ha iya. Mas Gara iki pancen dienggo percontohan. Nggih. Pak Junedi sok mele dalange ampun iki to, Pak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh, ditonyo. Mas Gareng, Dun. niki ugi salam hormat Saking- untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. Nggih, Wah, matur. beliau nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni, wah luar biasa. Minded, Nggih, saestu. maniak minded utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mengke ora ketang sak cenglingan disuwun berkahe Dono Suwanten. Nggih, Pak Sus. Mengke anu kersane duet karo anu adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa, Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Lah ya Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anzar Wening. Prigel kowe iki cah ndi, Dok? Kediri kula. Oh, ke awak. Loh. Kawak piye ta? Omamu lak ke awak to. Kawak piye maksudnya? Kediri. Kediri. Diri iki lak awak. Lah, Kediri niku kutha Kok Kediri, senengane kota buka Kediri. ganti jeneng. Oh, diplesetke. Ya lah, ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Alhamdulillah. Kita mula Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Niken, Nduk Lintang
kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Betul, alhamdulillah. Ora hebat. Nggih, diaturaken matur sembah nuwun kagem Apa-apa. Bobot Junet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Masya Allah, alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul, betul. Nggih ta? Nggih. Mas Gareng. Nun. Mbak Prigel anu kersane anu nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten menika saking Pak Junedi. Oh ngaten. Bu Suning. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh Oke. ngaten Ya. nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencangi Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo mentaramke, Cok. Mentaramke, Cok. Ayo. Timun sigara Ayo bangun bareng-bareng. Niki Bu Suning sampun Anu, nun sewu, kepengin genake. Bu Suning dalemipun pundi, Bu? Loh, Mas, kok sampean pateni to, Mas? Miki babat. Nah, monggo Bu, dipun. Asli kene Mas Gareng. Asli Wonosala. Kedung Wonosalam. Salam. Kedung Salam. Nun sewu, kapernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Aduh, nak dulur berarti. Nggih. Nak dulur, alhamdulillah. Ngasta menapa, Bu? Tani Pak pisan Pak. Tani. Pensiunan. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa Lah aku kira-kira? dosa apa wae gelem. Loh. dus Pokoke gembel kuwi kena. Oh ya, kok Oke, Bu, badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa ajeng nyekar Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. Kowe seneng to yen tak tinggal? Anu Om Bayu nyon sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De ya. Alat berat wis Alhamdulillah. apa wae? Apa wae? Apa wae beliau lakukan. Awake dhewe engko lek mantuk siji-siji souvenire ya alat berat traktor. Ngono. Lah winginane niku kula tanggapan nggih serak mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenire ya buah. Oh, dadi manut karo sing nimbali. Leres. Sesuk Sesuk sampean jare arepe ning gone juragan Kijing. Sido ora wi? anu Infone ngono infone. anu kijinge iki khusus nggo wong wedok nggonen dhewe wae. Mas Gareng kok nesu Aku apa? tak keri. Kok nesu Kok apa? nesunat? Dagelan ra leh nesunat. Ora nesu liyane ku buah kan transportasi kok kijing. Lah Lah kok rezekine wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? Ora wedi keri. Loh, ora ya ora usah wedi kijing tekan omah digawe kursi. Yo, ya ora. Wes iki ora masuk akal. Kok ora masuk akal? Oh nyatane wong sing omahe pinggir kuburan kae iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif ya. Lah, iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu?
Kalian Mbak Napa? Prigel lah, monggo. Nggih, napa, Bu? Monggo. Anu biasanya Bu Suni niku tembange slendro Pak D. Oh, napa Nggih. lagune Napa? napa? Napa lagu sing dereng digawe? Monggo. Nggih, biasanya gluduk asmara niku lho. Gubuk kok gluduk. Sik kowe ayu-ayu kok rada pedhok ngono lho. Ora ngono aja kaya ngono. Kubuk kok duduk. kleru iki dibenerke to putune. Jenengan lho bulan iki. Kuwi lho nek kene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Ya kubuk asmara iso. Kubuk Nggih. aswajik. Asmara. Asmara. Ya, gubuk asmara. Niki mawi bawi mboten membayu. Bawa kok bawi. Ya ora, pancen rada sentet bocah iki. Ya wis. Yo, Bawa bawi. wis wae ora dianu ayo. Ya. Dibawani, monggo. Sing Ayo, ayo. bawa Yo. nduk prigel. Ya. Ini apa guyu-guyu nanggap dhewe guyu. Oh, Ya. seneni. Ya, Nduk. Ya. Jadi Malam Minggu. lagu lawas ki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan Kidalang Bayu. Mesam-mesem kowe sese nyokot debok kuwi delon. apa rumasamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. Badan kedung salam. Badan kedung salam. Niki teng kedung salam to leres nggih, Bu? Ya, gedung salam. Terus? Mengetiri yoyo fitri Bagya mulya tinebena ing Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, Amin. lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Amin. Nggih menika tembangipun gubuk Asmara. asmara. Monggo Bu Suning. Buka celuk nggih, Bu. Monggo. Yuet luwiwat. Nah, ayo. Lagu Yuet Li. Vokale tambahi Mas Medet.
Kira kedhi kowe. Anu terusno Mas Pian. Nggih. Cak, yo. Monggo. Cak. Terima kasih. Mbak Bu Nuwun, Suneng. Ibu Wah, luar Suneng. biasa. Mas Gareng. Matur nuwun nggih, Bu. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Bu. Matur. Sehat terus, sehat Panjang terus. yuswanipun nggih, pangestunipun. Nggih, monggo. Nggih, Bu. Matur nuwun, Ah, matur nuwun. Bu ning ki ora adil. Nggih. Lah ngapa ta? Karo prigel cipika-cipiki karo aku ora cipika. Ngalah Alah, alah, Kowe alah. arep ngopo? Sampeyan iki pantese didoni ae. Kok Oh. dicipak-cipiki kok kebagus men sampean iki? Aku arep takon. Nyapa? Kowe rung tau dinikah karo wong tuwa ya? Urung. Ya ciyak mentah-mentah. Apa sik mampu sampean? Eh? Apa sik mampu? Ora. Ngono kok Matur ita nuwun, itu. makasih Dok Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Ya, Sukses nggih, selalu nggih. nggih. Matur nuwun, ya. Amin, amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki aku tak njuk tulung adik wedok. Sapa? Nduk Niken. Ayo kene, Nduk. Nduk Niken Salindri. Monggo. Kene Ken, monggo. Mentaram yuk. Duduk. Kabeh kaya. Sumuke limon sikarane ayo bangun bareng-bareng. Kayo sing rukun. Oh, ayo. Hai. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ra. Oh, kirek. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi benake jare Oh, ngono ya. ndake jare. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Mas Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos nggih. padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan. tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sahayu. Inggih Kang Mas, ya ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Ah. Lah, Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Anom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngerti. muga-muga iso ketemu meneh. Wonje alhamdulillah, nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Anom nggih Mas. Amin. Amin. Kula najan Dungane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan kangen banget Tek. Nada salehu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas. Saestu, Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah teko. to, nggih to. Lah aduh, iki nyapa? Kowe alal bialal karo Bayu iki luwih tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku Loh, namanya aku- tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Loh, aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Loh, iki. aku grayah. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wes. Aku sebagai wong wedok ora trimo.
Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane iki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudarungan banget. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingin jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. Aja teko, kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tosik. Lah ora terus sak karepe dhewe. Gaya acara kok sak karepe dhewe. Lah aku kan yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi. lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya tak sumbang wis. Pokoke anggere sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompak karo. Aja Kono kok nyambut dhewe. Wong tuwek nek nesu ngono ya aja ta. Ora. Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana menatine rada anu. Nggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embuh. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung salam. Nggih. Kedung salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando. Iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu we? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Lho, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Malah saya. Nikan Malah saya nemen. wiwit cilik gilani cahya. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi, cilikane lak ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Pandhegaran. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Ning iki pancen yen niken iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku ki punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah nggula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Nggih. Pak Panglima, Menika Bapak Majen nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrad. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Mboten Monggo. ngirangi panghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok, lompake. Irian barat wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah
Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Wah. Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun nih yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing Saya. nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, bener sing ndi? Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah. wegane mlebu kendi lho. Niki wegah. berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, Oh, hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lah, Mas, kayak squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju Mboten. ki ngopo Pak, maksudnya? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri. Pak Sus, Ya. nuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Disi, Pak. Kabur Gareng. kanginan. Iya, pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Iya. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kula tangan Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jati Raga, Jati Pura, Nggih, Tuban. Jatirogo, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Bang Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin, Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih, nggih. Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu lho Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya Pak. Arema. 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 Pacake ukurane sami kalih kula niku Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah Tak oversize. gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Ah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Denny takut. Ken ini saya kenal dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Iya, Sambil iya. fitness nge-gym itu lagunya Denny Ken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya, Ah, iya, makanya iya. Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Ah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak itu Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten Pak, namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Badhe. Wis, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Ampun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Moga-moga. Nggih, anu menapa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa? Bu? Napa Apa? remenanipun? Ken apa? Ya Ken? lagu Ambyar bisa ya Mbak Nikan Nggih, nggih. saged. Sik, apa, Biasanya Pak? ada teksnya, ini nggak ada teksnya nih. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyu langit ya, Hujan. Banyu langit. Nah, monggo Oke. monggo.
Banyulangit. Nggih. Apal tuh Mbak Niken? Nggih, hafal, Pak. Mbak Niken yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Garing tadi joget aja ya kan? Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu, Mang. Kek. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyandut-nyandut daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. ya wis gak ada syukur ya wis ngalih ora rasa melu kene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa, Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima, Pak. Ya, 7 meter, Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Ah, sirik kowe iku. Oke, nek lagu ambiar iki lagu. Banyulangit nggih. Oh, Banyulangit. Ayo, coba digarap gamelan Banyulangit. Banyulangit. Heeh, monggo. Anu patete slendro sama nggih, Pak. Nggih, ayo jajal, Cok. Ya, Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Banyulangit sing ngono dhuwur kayangan. Saksi bisu kelingan mendunge udan. Talasono atine wong sing kasmaran. Satya janji seprene tansah kelingan. Gunung Merapi Purba Nelu krungu suaramu ngomong ke apa Adepe Gunung Merapi Purba Sing ning Langgar Wonosari Yogyakarta. Abdi Solo musik janji nganti suwe-suwe tapi suwungane nganti sore janji nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni sakekane Udan krimis talasono tandingin Termindodo benrakane anggap janji Ora lame sedine ganggu mesnani Nganti kapan aku ora bakal lali Ademe Gunung Merapi Purba Melu krungu suaramu ngomong ke apa Ademe Gunung Merapi Purba Sing ning Langgar Wonosari Yogyakarta janjine nganti suwe-suwe Pamit esok lungane nganti sore janjine lungane nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni satekane. Panwur.
sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alore suwe ra weruh seprene mong nanging ngalam ning dadaku tambah nono rasa kangen ning hatiku ngalam adem kesiram udan ning jam Yo. banyu langit sing ana dhuwur watu gede kelingan ngandungi udan tasono atine wong sing asmara setya janji seprene tansah kelingan adepe gunung rapi pura melu paramu ngomong ke apa adepe gunung rapi pura sing langgan Wonosari Yogyakarta janjine lungane ra suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lungane ra nganti suwe-suwene Nganti kapan tak enteni satekan. Terima kasih. Tepuk tangan Terima untuk kasih. Pak Panglima, Bapak Ibu kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Maturun satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang Iya. panglima. Amin. Mas Wah. Mbak Gareng, Dawuh, satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini, aduh. itu ada japaron ada Oh gitu. kambu ada Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Kita bersama-sama rakyat TNI kuat, betul? Iya, betul. Betul. Terima Saya kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan untuk rakyat. Terima kasih TNI yang semuanya ya. sudah Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyup, alhamdulillah. maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malam, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun. Ada TNI, Amin. Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan Amin. sampai malah diambil negara lain. Beres. Kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Anjir. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Ah. Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Setuju. muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut tok. Propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lu, probos, baju loreng. Ayo kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. loreng toh. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ngapunten matur nih, nuwun, nggih. matur Matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, Nggih. terima kasih. Matur nuwun. Monggo lega malih, Ya, mentaram, makasih. mentaram, turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Alhamdulillah. Oh, Aduh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Alah, alah. Amin. Amin, amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Heeh. Iki mau aku wis diwenehi lho. Ah, pipi. Terus Terus sampe sampean- duit sampean- ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin.
Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di oh gini. Ngapa? Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Iso ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, Tiba nikan. iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikan iki suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 Saiki. SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Pancen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat, agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange ki berarti watake ki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan wis mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya pancen aku mandi-mandi nih. Lah. Aja, Ngono lho. aja berasumsi. Aja Yo, nesu. iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo Oke. berarti padha karo si Lintang. Lintang Kairo. Heeh. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kono jek Yo njaluk yen ora bayaran. dibayar atine ora seneng. Lah kan golek senenge ati. Iya lah senenge Lah ati. berarti sampean lek golek materi. Berarti kan sampean duduk wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni nguyuh. Wah kok malah warna-warna. Kowe apa yen tak goleke? Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek gak, kayak gak, gak. malah kayak dadi mokondo. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Iya, Winong. iya. Kene Mbak Winong. Ayo. Sampeyan iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nak. Ayo. Sik, ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tung. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya, ya. Mending ngono ya. Ya, ya, Oke, kok ya, ditabok ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo iki bocah lho. Kan. Dalem, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogeti piye mau. Ayo. Coba. Ayo. Ayo. Ayo Mas Garing Ayo, coba. Pak, ayo, Pak, ayo, Iki Pak. mau. Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Gareng. Tunuk gleng. Eh. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Kayak ngerti. Tunuk gleng. Wes. Tunuk gleng. Wes. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Nyapa? Ngetus. Wah. Gen. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Sumara ini kan iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet Pak. Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah? Balik lah sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Loh. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gom kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Ning kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa kuwi apa prinsip? Nggih kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane kok apa ngono ta. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit.
Dadi walit wae, dadi walit. Walet, Walit. walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo Ya, ngono. sampean tok maneh iki dadi walit, terus aku iki bojone sampean iki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit, nek niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sake. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Nah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? benar. tenan po. Apa Tani. TNI apa? Lu tiru-tiru Pak Susi. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo, coba niken sik, ayo. Sing mang gandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngelek itu tutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur aku kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tuwa roman mah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terap Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok ngono lho. Wong kok ora ono rembulan kok dudek. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Gini. Genti winong. Genti wino. Kuwi lho. Jangan Kok dicueki mendadak, iki. jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak ibubune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. mriki. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Mary. Aku demek kowe ngrangkul kowe Mary. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa? Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacarke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere winong lek ning kene ketok gawedi. nikah yo. Gegermu dhewe rene oh tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu.
Ajare njaluk adik. Ngalah, alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Ya Sosis Walid dah layu. Kulit Walid dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti Kosek. kan. Udah layu. Wis mbok tus poro. Teguh udah layu. Yo. Ganti, gandrung nikan ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Lan ndi? Pindho mimilan mimi. Besok kapan? Besok kapan katekan? Heeh, suwe iso lemu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejer. Wah, jan kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti winong. Genti winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Dadi wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upama kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakoda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mengke lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Kowe Iya. tenang lho. Maksudnya- Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek. nakoda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyi. Nyam-nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah, kok latah men to ya? Mara. Buka seluk memanik saka Mbak Winong sik, iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindaratno kang laton malela. Tanganku mengkibran saeling. Senadyan aku rasa tansah sumanding.
Nggih. garet mendem ati kang bayang yen tan tembung Oh. Yo. Sliramu kang dadi mani ing kaliti hatiku kang bangsahan nandang Oh. asmara. wong kuning kang pangesrane ngatiku asihmu kang renggeni dadi kusedene aku kang nandang bronto lilanono saged mring sliramu kaya Tantihan ning kisah sanadra lan lembenging asmara hamba ing prasetya kancahan tepeng tresna sinaksanku wong garet mendung ati Yo. kadang bayang yen tak tembung angan. Yo. Yo. Hor. Krimping-krimping suarane prajurit kuda terus nggemprang lumayu lucu tawakan suara cambuk amilin kumandangan tariksa kakak Malik Slendro. Krimping-krimping suarane prajurit kuda terus nggemprang lumayu lucu tawakan suara cambuk amilin kumandangan tariksa kakak kamandikan amira kata menawa. Terima kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye, piye Mas Gareng apa? Ketarik mak. Mas itu tuh mas. Eh? Lah kadung aku nyangkling iki ya. Ayo ayo, terang dulu, ayo. Winong lo winong.
Pate rampung. Hop, sik. Niki napa kuwi? Celeng. Kuwi nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kirek. Kuwale. Apa mulai sing kecokot lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Benar dicokot gerene, tak petele. Lolos ngene. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotang sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge kok kendhat? Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek keringete. Lah aku karo Winong lo keringetan. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bangune padha kecekele tak dereke. Taklar kang samya seba Bendara bingkang samudra